duet sama siapapun demi ayangku tercinta. Ya toh. Lho HP teng ceru handle bisa. Ayo, apa sembarang. Yuk. Coba gitu. Damel gamelan apa damel musisi? Gamelan. Gamelan sing enek gamelane ben kan nek gawe musisi pokoke yoga-yoga do ngadeg kabeh joget. Sak bapak Kolil bareng. Sak Bunda Fitri yo masih menyaksikan Bunda. Oh, apa ya? Apa? Ya. Tentang asmara yo. Siang pantoro ratri. Terus? Ya sampeyan. Oh, aku ya. Ya, aku tak moco, aku ora apal kok. Ndi HP-ku? HP-ku mau buka ya apa? Enek fotone random barang. Masa fotoku mau simpeni to, Mas? No. Sing pas aku nganu barang mau simpen. Hei! Wong sing kirimi kono kok. Sing pas aku. Ora. Ayo. Ora sing pas. Polamu masalah sapa sing marahi ngono kuwi? Sampeyan kok. Iya. Ora sing pas aku. Ora kan patok cepet kepetek yo nembang yo. Apa tek tak buka non. Usah. Padahal aku ya ora tau ngirim apa. Asa bener kepetek bener. Yo. Elok nembak. Belok barang. Sembarang wis manut. Piye to, Ken? Aja turu sore kaki ya iya. ngono kuwi. Nadane C, Pak. Nggih, C. Ya, ayo apa? Separane Adi wedok.
Nduk Cahayu. Dalem. Lehmu nyuwara kuwi jan dur banget. Jan kuwi anune apa jenenge syarate apa, Nduk? Napa, Pak? Nek Jamune swara, ngoten ya. ha, jamune apa kok swara kok isih cemengkling ngono kuwi, Mas. Jangan mboten semerep ta, Pak? Heeh. Jamune ta, Pak? Apa? Asine neno ya rahasia lho, Pak. Heeh. Mbok. Tapi berhubung panjenengan sing tanglet to, Heeh. kula sauri dengan senyunyur-sunyunyurnya. Apa? Apa, Nduk? Apa? Iki lho, Nduk? Pak. Oh. Pokoknya angger ngene muni lho, Pak. Wah, Ngene, apa, suarane ki iso utuh ngono, Pak. Iso. Pokoknya Plong. lek dinyang apa ngono wis kadang iki kaya suarane ndak tekan ngono lho, Pak. Ken. Dalam. Nek ngene rasa ngrembug kaya ngono. Loh, napa lho, Pak? Ngene Ngene mau lho. maksudnya. Ngene mau lho. Apa, Pak iki? Oh, pokoke aja kleru lho, engko ngene. Ayo. Ayo. Apa Pak maksudnya ngene, Pak? Mbah ora ngerti. Yo, tibake apa Nduk Cahayu? Angenteni napa Kang- kadung oh, tresno? angenteni. Iya. Angenteni. Angenteni, Pak. Ya, campur sari ya. Oh, nggih. Dicampur sari. Di kalih kibote Campur gen muni. campur aduk nggih mboten Nggih, napa-napa. campur sisri ya ora apa-apa. Iya. Ya, kaya apa? Sumarane Nduk niken. Aku nganteni takamu kaya nganteni medeni wahyu janji metalsa sane manajraning kalbu Citra janji kang mesir dipucuki. Iya, Mak. Dipurwakani geleng gasik adikku wedok ngombe-ngombe sik. Iya. Ayo iki mapak bintang tamune sing kaping pindho. Sapa? Mas Jo Klitik iki kudu serampat iki. Iya. Kula niku jan Nduk niken. Kene, Nduk niken. Ngaji kene. itu mugi-mugi lancar Taman Ratu Mauludia menika nggih Gus nggih. Amin. Nggih jan Oh iki saestu. asmane wis
religi to Mauludiyah. Iki berarti Maulud Nabi iki nyuwun sawab berkah saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula Mauludiyah. Anak kula niku nggih. Niku nami anak kula. Alhamdulillah. Berarti tasih Ratu Trembet. Maulidia. Alhamdulillah barakallah. Anak kula nggih ngoten kula jenengke Yasin niki. Oh, ngoten. Dadi ngalah berkah saking Kanjeng Nabi Muhammad ngono. Anak iki tak jenenge ya. Tak jenenge Faiz Saitonirojim. Lah layakno bapake kaya jenglot kok iso. Ya Cuma ngerendasmu. Monggo Gus, jenengan badhe sesekaran napa monggo. Lagunya Lamunan. apa? Oh, Lamunan. Nggih, nggih. Dan nikan menika. Sehat ya, Duk ya? Alhamdulillah. Iya, iya, iya. Wah. Duit kali anu nggih, Gus Tuntas nggih. Anu Nggih. Mas, kote tak Mas, kote sik Mas. Oh, dicoba to. Coba. Coba. Jenengan saat iki beto elektron barang lho saat iki. Wah, iki nek pomo Mas Jatmiko gak nggawa ngene iki lak ra iso kaya Minto Darsono no iki. Tapi suwantene jelek mboten napa-napa. Wah, mboten napa-napa. Pun to, bebas jenengan nyen nuwun sewu. Swara elok ra sing ngelok ning sing nanggap jenengan iki pun to bebas sampean. Ora perkara nanggap lan ora. Iki kabeh iki hubungane karo talingan. Wis to, klek enek sing ngrungokne ora penak berarti kupinge bosok ngono sing ngono wae. Pak, botos iki. Cobi akote sak Akote Mas, akote Mas. Piro, Mas? Akot tok. Nggih. Cowok apa cewek nduk biasane nduk? Grambiangane, Mas, di grambiang. Gus. Magadi. Batas nganggo. Kowe meneng ora ganggu konsentrasine. Aku kelingan religi. Wong urung nembang kok magadir. Monggo Gus. Rapnya. Pindho samudra pasang. Sekedap Pak. Sekedap. Kurang dhuwur Mas. Nadane keduren kuwi. Kan rodok ndek Mas. Rodok ndek. Pas Mimo, wis pas. Oh, sak ngono, pas sak ngono pas. Pindho samudra coba. Pindho samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku Gumbreng kamu sayang. Tepuk tangan. Dan pas iki, kurang sing mau nih, sing mau. Sing mau ya? kurang dhuwur. kurang ndek. Kurang dhuwur, kurang dik lho. Kurang dik lho. Terus dik saya ngomong. Tapi Gus. Soalnya campur dedek nih. Wah, Pindho samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku ning sliramu sayang. asik. Saestu. Pas. Alah padimu ki arep ngisin-ngisini to kowe. Kok saya fales ngono to kowe. Kok sae ngene. Mbok ngomong apa eneke kok dadak nutup-nutupi. Ngomong elek. Oh sae. Lah sae. Sing nanggap iki apik to. Saestu Mas. Gayamu iso. Ora kok sajake ora iso harmonis contohno sik. Tuh, aduh nun sewu nggih Mas Tuntas nggih. Paling setidaknya ngeten lho, jenengan kan nimbali niken iki paribasan kaya anake dhewe. Manfaatkan lah, ya, ya. Dadi dudone rasa tresno antarané bapak utawa mas karo adik, bapak karo anak. Contohnya itu ya, iya. Nun sewu ya. Kan ngeten lho Mas. Ngeten lho. Coba. Pindho samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku meniramu sayang. Iki lho Mas. Eman nanggap orang ini ki eman Mas. Cedang. Ora sambok konoke itu sentuhan hatinya masing-masing kok iso. Enggak, cekel. Kok tak tau dasu. Iki lho. Oh ya. Apa kowe? Nah, Mas Kiai pogel lho Mas. Pangapunten Mas. Mas iki takon nyekel lho aku. Contoh nih. Eman-eman Wong ngeten. Ora duwe unggah-ungguh tata krama suga sita sumpat satuna. Waton nyosor wae. Kuwi bayar lho iki.
Ngono ki contone ora kok. Aneh man. Mosok bayarannya nyekel tangane mosok iman-iman ngono. Ngisi-ngisini ngoten iki cekel tangane. Cangkeman ae. Wong kok leh kenyih. Loh, sing nesu kok kowe ketake gremole kowe. Ora kok iso. Cobi Gus, penjian mawon. Cobi. Mas, cekel tangane iki Mas. Cedak Mas Tuntas. Lah, ini. Bindo Samudra pasang. Sekedap. Bindo samudra. Bindo samu. Isa ora? Krek mbok seneni neh. Tak jotos lho mriku. Wis masyaallah. Lanjut. Seneni. Ngawon guyon bos, guyon. Ngeten Mas Tuntas. Apa? Kibat. Mas guyon Stop, Mas. stop. Guyon Mas. Mas Tuntas. Tak minum Timbang bentar. Panjenengan Menawa menek bar minum terus suarane malih. Oh nggih. Ngeten Mas. Aduh, ngunjuk. Sik. Aduh, golek rambute. Suarane malih. Goro-goro ming getaki kluthuk lho. Lah iya. Pedes ae. Apunten lho guyon Mas Tuntas.